Lho, apa ya beda-beda ta? Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Weh, iso ndalang apa? Wah. Piye nyajak? Lu. Saritinon ing pasiweken busana sutra kang maneka warna Kuwi nek yoja. Apik nek cangkemmu. Beda nek Solo. Solo piye? Solo ki gedhe. Gedhe. Piye? Sing Hanjreng Puspita Rome ya. Hanjrah. anjrah ingkang puspita kasiliring sambirono Banyumas beda meneh. Banyumas beda ta? Beda. Piye Banyumas? yang gagah tiru kakine kiye leng ramyan ingkang sasangka wayang yo Banyumas. Karo sing iya. Ayo. Ke ulu.